Luar biasa. Jaran lemu tapi jios Pak Igit. Kilat. Lincah jarane ya. Mereka request saking Bapak Haji Hanafi kula podang kuning. Malam hari ini live streaming YouTube Sigit Channel dan channel-channel lainnya sing mlebu ning HP ku ono 11 channel. Urung channel sing ning isor payung kuwi. Kuwi wis pirang-pirang channel. 11 Pak Igit berikut tok. Nggih kene 11 kono 12 iso. Nggih. Coba presiden Cakrani ra ya, Mbak Elisa karo Mbak Lucy ben lenggah sik. Jaranan kok. Nggih iki. Request selanjutnya pepeling. Pepeling. Sing nembang pepeling sapa? Iki ana Mbak Melani, Mbak Lila, terusan Mbak Indri. Oh iya. Ya, tambah siji. Sinten Bapak? Yo karo Mbak Eni. Oh, ngaten. Iya. Takut-takan nong ning, takut-takan nong nong. Ya sapa pepeling karya Ki Haji Anom Suroto. Ayo, dados. Magrib an isak cangkepe